banyak di channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Qala musannifu rahimahullah ta'ala. Sifatu sabiatu utawi al-wajibatu lahu ta'ala iku al-kudratu sifat kudroh waya utai kudroh iku sifatun sifat lahu kang tetap kade Allah ta'ala azaliyatun kang bangsa azal mawujudatun kang mawujudah qaimatun kang jumeneng bidhati kelandate Allah ta'ala yata-ata kang kongang kongang biaklan sifatun opo ijadukuli mungkinin maujudakan saban-saban perkara kang mungkin waindamu lanyepeakan kuli mungkinin. Yata atabiha ijadul mungkini utai makna nedawuh yata atabiha ijadul mungkini iku annahu satuhune kelakuan yata hasolu iku dadi hasil bisa babiha klan sebabe sifatun oposing dadi hasil ijadul mungkini mawujudakan perkara kang mungkin ai ihrajuhu tegese ngetoaken al mungkin ngetoaken mina adami saking ora ana ila wujudi marang wujud fatata'alaku maka gumantungan apa kudroh bil ma'dumi kelawan perkara kang disepeaken fatakun maka ana apa kudroh iku sabab fi ijadihi ing dalam maujudakan al mungkin ulangi fatata'an laku bil ma'dumi fatakun maka ana apa kudroh iku sabab fi ijadihi ing dalam maujudakan ma'dum langsung ma'dum wabil maujudi tata'ala kubil maujudi fatakun maka napa kudroh iku sababan fi indaming dan nyepeakan al-maujud wa ta'aluk wa utai gumantungi kudroh bil maujudi kelan perkara kang maujud wa ma'dum lan perkara kang disepeakan iku yukalu diucapakan lahu kadwe ta'alukuha bil maujud wa ma'dum opo ta'alukun ta'aluk tanjiziyun kang bangsa lestari hadithun kang anyar wa mana kauni huta makna anane ta'aluk iku tanjizian bangsa lesar iku annahu setuhune ta'aluk iku ta'alukun ta'aluk bilfa'li kelawan nyata walaha iku tabkade kudroh ta'alukun utawi ta'aluk suluhiun kang bangsa patut kodimun kang kodim wawote ta'alukun suluhiyun kodimun iku sholah ya tuha patu te kudroh fil azali lil ijadi marang maujudakan wal indamilan nyepeakan jadi fahiyah maka utai kudroh iku sholihatun patut fil azali ing dalam azali antu jida marang yata maujudakan apa kudroh ing zedan tawilan di maujudakan tawilan hale duur au kosiron atau hale pendek
awit ta'an luku. Ulangi, bukan aw gitu. Wat ta'an luku. Wat ta'an luku utai ta'an luku. Atan jizi ukang bangsa lesari kumuhtasun tertentu bilhali kelawan tingkah alladhi alihi kang iku ingatase hal Zaidun utawi Zaid. Walam urwazira ing anna kudrota sifat kudro kulata ta'ala ku ora gumantungan apa kudro illa bil mumkinata yang kelawan perkara kang mungkin. Dadi falata ta'ala ku ora gumantungan apa kudro bil wajibati kadatihi kadate Allah ta'ala wa sifatan piro-piro sifat Allah. Wala bil mustahilati la raklan piro-piro perkara kang muhal kasariki kang nyekutoni lahu marang Allah ta'ala. Lianna sa'na kudrati karena satu naik tingkai kudrati kual ijadu mawujudakun wal indah mulan nyapeakan. Wadatu taidat Allah ta'ala ku mawujudatun. Wasifatu taisifat Allah ku kadalika ay mawujudatun. Wa ijadul mawujudi utai mawujudakan kang mawujud iku muhalun muhal. Lima karena barang fihi kang tetap ing dalam ijadul mawujud bayani min tahsil hasili ngasilakan perkara kang hasil. Dadi fala tata'an laku ora gumantungan opo kudroh biwujudi klan wujudi Allah ta'ala wala bi indam lalu kalan nyepe akan Allah ta'ala. Liana indamu karena setan nyepe akan Allah ta'ala iku mustahilun. Lima karena barang ya zamu kang tetep opo ma alihi ingatase idamahu alihi ala idamihi bayane minal fasa disaking rusak. Wal mustahil utawi mustahil. Ulangi. Wal mustahil utawi mustahil iku ma'dumun disepeaken. Dadi fala yumkin ora kongang opo idamuhu nyepeakan al mustahil. Faida kola nalikan yang ucap laka marang siro sopoko ilun wong kang ucap halillahu opo toh utai Allah ta'ala ku kodirun kuasa ala ayat tahida ingatasi yang tak dada akan sopoko Allah ta'ala syarikan ing kang nyekutoni. Auzau jatan atau abu juwadun awala dan atau anak falatakul maka ajang ucap sopo siro lahu marang ko il ajang ucap huwa utai Allah ku kodirun kuasa ana dalika ingatase mengkon-mengkonan ayat tahidah syarikan auzau jatan awala dan liana dalika karena satu ne mengkon-mengkonan ayat tahidah syarikan auzau jatan awala dan iku mustahilun. Wal kudro tu tai kudro kula tata'ala ku ora gumantungan opo kudro bihi kelawan al mustahil. Walatakulan ajang ucap sopo siro lahu marang koil. Laisa ora ana sopo oleh ku bikodirin kuasa. Tidak boleh mengatakan laisa bikodirin. Lianaka karena satu nesir kutus bitu netepakan sopo siro lahu ayalillahi al aja ing apes. Wal aju tai apes aling atas Allah ta'ala iku muhalun. Wa inna ma taqul an basana ngucap sira hadza utawi iki an ayyat tahidha syarikan aw zaujatan aw walada. Wa inna ma taqul sira hadza mustahil hadza utawi iki ayyat tahidha syarikan aw zaujatan aw walada iku mustahilun mustahil. Wa qudratu ta qudra Allah ta'ala iku la ta'ala ku ora gumantungan apa qudratu bil mustahil iklan mustahil. Fatanabbah maka elinga sopo siro lidalika marang mengkon-konon masalah lidalika marang mengkon-konon masalah dadi fa kudratu utai kudre Allah ta'ala kula ta'ala ku ora gumantung apa kudratu illa bil mumkinata yang kelan piro-piro perkara kang mungkin la bil wajibati ora kelan piro-piro perkara kang wajib wala bil mustahilati lan ora kelan piro-piro perkara kang muhal. Walam murwa sopa siro anna wing satu ne kelakuan kula ta'athiro ora ngelabeti iku mawujud lil kudroti kade kudro fil mumkini ingda mungkin. Wa inama ta'athiro ang pesina utai ngelabeti iku lidati kade dhati Allah ta'ala. Wa kudrotu te kudroku sababun sabab fit ta'athiri ing dalam ngelabeti. Wala dawu sopa ibnu dhikro rahimahullah ta'ala. Wal filu lidati bidhi sifati. Walfilu utawi alfilu
itu agawe iku lidati kadwe dat dati Allah Ta'ala bidhi siwati kelan sebab iki piro-piro sifat. Jadi faman maka utawi sapane wongku tako dalam nekadakan sopaman ing ana kudro tasatun kudro ikutu asiru ngelabeti opo kudro fil mungkini binausia kelan kahanane kudro auhiya atawa kudro ma'azati kafaro maka kukur sopaman walnya du tanyun raksaiku billahi ta'ala wa min dalika saking arahe mengkon-mengkonon kafaro saking arahe mengkon kafaro ta'ala mengerti sapa sira tahrima kala ama ing ngarumaken dawe wong awam aku drotu tata sarofu aku drotu te kudroku tata sarofu tumindak opo kudro bertindak lihamhi karena aweh ciptane kaulul amah aweh cipta ing anha kudro iku alati tata sarofu kang tumindak opo lati yang bertindak winausia kelan awak deke lati lanha ora satuhune kudro iku sababun fita sarofi indam tumindak wa mahal hurmati hadha kalau te panggunane haram iki kaul iku malam yaksin selagine ora neja sopo man isnada fili inyendakan penggawaan laha marang kudro wa ila lamun ora lam yaksin isnada fili laha ya fayak furu sopaman tambihun layukoru ora diucapakan opo al kudro tu wasitatun al kudro tu tai kudro ku wasitatun perantara wala walayukolu kula alatun alat khilafan halinulani man marang wong kola kang ucap sopaman inna satunai kudro ku bimanzilati kolam iklan pangkat epena alil katibi kade wong kang nulis walillahi ku tetap kade Allah Ta'ala al-matalu utawi sifat al-matalu utawi sifat al-a'la kang luhi luhur al-munazah anil musabahah li sifatil hawadith wad-dalilu utai dalil ala subutil kudrati lahu kade Allah Ta'ala iku wujudul alami watarkibu utai tarkibe dalil iku antakula yang tangucap soposiro lawin tafat lamun sepi anhu saking Allah Ta'ala upal kudratu lakana maka yaktina ana sapa Allah iku ajizan apes walakan lamun ana sapa Allah iku ajizan apes lam yujad makore ditemu apa sayun suwijujina alami wa anda wujud disain utawi ora wujud suwijujina alami iku muhalun muhal lima karena barang yuhalifu kang nulaini ingma opo al-hissu ketinggalan kenyataan opo al-hissu ketinggalan kenyataan wal iyanu lan jengleh ya tegese jengleh kenyataan wal iyanu lan kenyataan kelihatan mata jengleh fabatala maka batal opo ma barang ada kang neka akan opo ma ilaihi maring wahwa itisafu ta'ala bil ansi ilahi marang adamu wujudi sayin adamu wujudi sayin wahya utema adda ilaih iku itisofu persifatannya Allah Ta'ala bil ansi kelawan apas fatabata maka tetap opo nakiduhu lalawane al ansu lalawane al ansu wahwa utawi nakiduhu iku itisofu persifatannya Allah Ta'ala bil kudroti wa ita tabatat nalikana tetap lauka di Allah Ta'ala opa kudrotu kudroh istahala maka muhal alinga tasya Allah opa al-anzu apas ala diwa kang utawi al-anzu al-anzu iku didul kudrot lelawani kudroh asifatu utai asaminatu al-wajibatu lahu kadwe Allah Ta'ala iku al-irodatu
Wahia utawi iradaku sifatun lahu kang tetap kade Allah Ta'ala. Azaliyatun kang azalia, maujudatun kang maujudah, kal kudrati hale kaya kudroh. Ya itulah aku sifat klan sekarang lamun den buka. Anna saking kita opo al-hijabu aling-aling. Opo al-hijabu aling-aling. Laru aina. Maka yaktine ningali sopo kita. Ha ing al-irodah. Wayu te irode ku ko imatun jumeneng bidatihi klan date Allah Ta'ala mutali kotun gumantung bikul li mungkinin klan saban dan perkara kang mungkin wala tata'ala ku ora gumantungan opo al irodah bil wajibati wala bil mustahilati wahia utawi irodah iku yata ata kongang biya klan irodah opo tahsisul mungkini nur temtu akan mungkin bibadima kelawan sebagainya barang ya juzu kang wenang opo ma alaihi ingatase mungkin wabayanu dalika utawi penjelasannya mengkon-mengkonan tahsisul mungkin bibadima ya juzu alaihi utawi penjelasan tahsisul mungkin bibadima ya juzu alaiku anna mahlukoti qobla wujudnya yang dalam sadurnya wujudnya mahlukot iku kan anak kelakuan iku ya juzu unang alaiha ingatase makhlukot opo sing unang antu jada yenta den temu opo makhlukot ala sifatin ingatase suat wairi sifati kang lena suat alati wujidat kang ditemu opo makhlukot alaiha ingatase lati sifat dadi fal abiyadi utai kang putiku kana opo abiyadi ku ya juzu unang alihi ingatase al-abyad opo aswadu irm aw ahmar wata abang aw ahdor wata ijo watawilu te tawil ku kana ana opo tawil iku ya juzu wenang alihi ingatase tawil opo ayu jada itu lafal kitab saya itu aw makanya semestinya an itu opo ayu jada yang tadi temu opo tawil kosiron hale pendek wa samawatu te pira pelangit ku kana kelakuan ku ya juzu alehe yang atasnya samawat opo antu jada yang tadi temu opo samawat tahtu indah misor wal aroduna utai pira pira bumi iku fauku dur iku tetap indah dur wahiri dalika lan liane mengkon-konan fal abjad kana ya juzu ali aswad ila akhirih wa ghairi dhalika lan yane fal abyad kana yajuzu ali aswad aw ahmar wa ahdar wa tawilu kana yajuzu ali ayu jada qasirun ila akhirih mimma saking barang lani hata kang ora ana katok iku mawjud lahu kadue ma dadi fatasi sukulin maka utawi nartamtuaken saban-saban siji min dhalika sengkon al-madkur ditertemtuakan bisifati kelan sifat alati wujida kang ditemu opo kulin alaiha ingatase asifat iku takfirun ngelabeti lil irodati kadu iroda ternyata abyad adalah benar-benar abyad umpamanya ya memang tahsi sukulin perkara mungkin dadina abyad ya memang adalah taksirun lil irodati wa lam ruwa sapa sira ing ana irada tau ta'ala ku sabiqatun dingin fil ta'akul indam ngangen-ngangen ing dalem ngangen-ngangen ala kudrati ngeri ing atase kudre Allah Ta'ala wa dalika utawi mengkon-mengkonan sab dari ana boleh kan anna irada tau ta'ala sabiqatun fil ta'akul ala kudratihi wadhalika utamkan anna irada tau ta'ala sabiqah boleh kepada sabiqah wadhalika utamkan sabiqah boleh iku li anna irada tahu karena satun irada Allah ta'ala fi ta'akul indam angan-angan kita iku tata alaku gumantungan opo irada bisa ikelawan suwiji-wiji patu khasisu maka nertem to'akan opo irada huing asyai biba disifati kelan setengahnya sifat alati kanat kang ana opo lati ba'du sifat
tajuzu iku nang opolati ba'du sifat wenang alihi ingatase asyai jadi fazaidun maka utai zaid matalan qabla wujudi ing dalam sadurnya wujude zaid iku kana ana sapa zaid iku ya juzu nang alihi ingatase zaid opo ayakuna yanta ana sapa zaid iku abiyadu putih wa aswad dan ireng wa kosen pendek wa tawilan dugur wa fisar kilan indam jagat wetan awil gorbi atau jagat kulon wafi jihati faukulan dalam arah duhur awtah tuata arah ngisor fatah si suhu maka utawi nertemto akan zahid ditertemtakan bilbaya di kelan putih matalan wabitul kelawan duhur wabikau nang kelan anane zahid iku fisar kindam jagat wetan wafi jihati tahtu dalam arah ngisor iku tak tirun ngelabeti lil irodati marang irodah. Wabada dalika landam sewise mengkontahsis wabada dalika landam sewise tahsis tuathiru ngelabeti fihi ing dalam zaid opo al kudratu kudrah opo al kudratu alatil kal halati ing atas mengkontingkah lakin hadza tetapi na utaiki tartib tartib iku binadori kelawan ningali li ta'akulina marang angan-angan gitu wa ma binadori anapun kelawan ningali li sifati marang piro-piro sifati Allah Ta'ala falayukolu maka ora diucapakan opo zahlika mengkon-mengkonan inna iradatahu ta'ala sabiqotun fit ala kudratihi ta'ala anna iradatahu ta'ala sabiqotun ala kudratihi ta'ala dalam syarah sudah ada anna iradah sabiqotun ala kudrati liannahu karena satu kelakuan ikula tartiba iku mawjud fi sifatin dan piro-piro sifat Allah ta'ala fi ta'firin dan mengelabati wafil horijilan dalam nyata falayikolu makara diucapakan apa ta'ala kot gumantungan apa iradatu fuma kudratu li anna hadza karena satuhune iki tartib li anna hadza karena satuhune iki tartib ta'ala qad al irada tsumma qudratu namanya tartib tartib iku min sifatil hawadits setengah saking pira-pira sifate pira-pira perkara kang anyar wa lam ruwa sapa sira ing anna mungkinati alati tata'alaku kang gumantungan biya kelawan al mungkinat opo al kudratu wal iradatu iku zittatun nanem al wujudu satu wal adamu ora wujud dua wasifatu ira sifat tiga katuli kaya dawa kaya dubur wal kosri lan cendek pendek matalan wal azminatu yang keempat piro-piro zaman walam kinatulan piro-piro panggunan kelima wal jihadu judul keliru ngetung al wujudu wujud wa adamu lan adam dari satu kan wujud adam dari satu wasifatu lan piro-piro sifat yang kedua katuli wal kosri matalan wal azmiatu yang ketiga wal amkinatu lan piro-piro panggunan keempat wal jiatu lan piro-piro arah kelima wal makodiru lan piro-piro kadar yang keenam waktu sama lan diarani opositatun diarani opositatun diarani ing al mumkinatil mutakobilat aran mumkinat mutakobilat wakad nadomaha temten nadomaken ha ing sitatun sopo ba'duhum setengah ulama fakolah maka da'u sopo ba'duhum
Al-mumkinatul mutaqabilatu wujuduna wal adamu sifatu azminatun amkinatun jihatu kadal maqadiru rohasikatu. Al-mumkinatu tawi piro-piro mumkinat al-mutaqabilatu kang banding-bandingan iku wujuduna wujude kita wal adamu lan adamu satu. As-sifatul lan piro-piro sifat azminatun lan piro-piro zaman amkinatun lan piro-piro panggonan jihatun lan piro-piro arah kada iku kaya iki jihatun al-maqadiru ta piro-piro makadir roa nyeritakan sopat ikutu piro-piro wongkang den percaya walam urwa sopa siro ing annal irodata iku laha ta'an lukoni laha ikutab kadwe irodata ta'an lukoni utai ta'an luk loro suluhiun kang bangsa patut kodimun kang dingin wote suluhiun kodimun iku siha tutasi siha sahe nertemto akan yang kudro nertemto akan bisa iklan perkara al mungkin ikang mungkin fil azali bisa mima kelawan sekabene barang ya juzu kang wenang opoma alihi ing atase asai ilmu mungkini. Jadi fazaidun makote zaid atawil iku kana ana opo zaid atawil iku ya juzunam opo ayakuna yenta ana sopo zaid atawil iku ana werima ing atase liane barang huwa kang utai zaid atawil iku alihi ing atase ma bitibari solahiyatil irodati kelan milang-milang patuta irodah. Jadi faya makote iroda iku solihatun patut entu hasis omarang entah nartam takon sopo iroda ing zaid dan bikoni klan anane zaid dan iku sultanan sultan wabikoni lan klan anane zaid dan iku zabbalan tukang nyapu telepong zabbalan iku tukang nyapu telepong tukang nyapu telepong bitibari hadza ta'aluki kelawan milang-milang iki ta'aluk bitibari hadza ta'aluki satu. Yang kedua wa ta'alukun tanjiziyun qadimun kang qadim wa huwa ta'alukun tanjiziyun qadimun iku tahsisuha nertemto akan iradah azalan ing dalam azal nertemto akan ing al-mumkina bisifat iklan sifat alat yakunu kang ana apa mungkin iku aneha ingatase as-sifat fima layazal kang ora azali opoma kang ora azali opoma mi wujudin saking wujud au anda minta ora wujud au bayadin atawa putih au sawadin atau ireng ayatah susuha nartamto akan irodah nartamtakan ing al mungkin afil azali bi ahadil amra ini kelan salah sunnah perkara loro fakot hale belaka badalan hale dadi ganti an mukobilhi saking perkara kang bandingi ahadil amroin walam ruwa sopa seroing anna isnada tahsisi satuan nyende akan tahsis li irodati marang irodiku majazun dan al-mukhasiso karena serakan nartam to'akan hakikotan indam hakikot huwa yo mukhasis iku Allahu ta'ala fal irodatu ta irodeku sababun fakot hale belaka faladhi maka utai wong ya takidu kang nekadakan sopo aladhi ing anna tahsis satu netahsis iku bil irodati kelawan irodah kalau mati bil irodah alba bimakna lam berarti bil irodati iku kadue irodah awo biha atawa bil irodah wadzati landat ya fahuwa maka iku utawi alladhi iku kafirun walam urwa sopa siro ing anna irodata satuna irodiku lezat ora anna opo irodaiku lazimatan natapil amri marang perintah khilafan halinulani lil mu'tazilati marang mu'tazilah jadi fayuri itu maka ngerasakan sopo Allah Ta'ala ngerasakan al khairu in khair wasyarru lansar laki layak muru tapi na ora perintah sopo Allah Ta'ala illa bil khairi ayin kelawan bagus waddalilu utai dalil ala tukuti irodati ingatasi tetap iroda lahu kade Allah Ta'ala iku wujudul alami wujud di alam
wa tarkibu tawi tarkibe dalil iku antakula yang tak ngucap sapa siro idalam yakun nalikane ora ana sapa alaiku murid dan ngerasakan lakana makayatina ana sapa alaiku mukruhan mukruhan asamana dipaksa maksudnya ora ngerasakan asamana mukruhan dipaksa maksudnya mukruhan ora ngerasakan walau kan lamun ana sapa alaiku mukruhan asamana sih dipaksa maksudnya ora ngerasakan lakana maka yaktina anu sapa Allah iku ajizan apes walaukan lamun anu sapa Allah iku ajizan apes lantafat maka yaktina sepi anhu saking Allah apa kudratu kudro walau intafat lawan sepi anhu saking Allah apa kudratu kudro lam yujad maka ora ditemu apa syaun suwiji-wiji na alami saking alam wa adam wujudi sayin utawi ora wujudi suwiji-wiji na alami saking alam iku batilun batil lianahu karena satu ni adamu wujudi sayin minal alam iku khilaful khisi sulayani kenyataan walian ilan jengle tegese kenyataan khilaful khisi sulayani kenyataan penemu tu kenyataan walian ilan jengle kenyataan fabatol maka batal opoma barang ada kang neka akan opoma ilahi marang adamu wujudi sayin minal alam adamu wujud disain minal alam wahuwa tema ada ilaih iku anzu apes ya Allah Ta'ala wa idhan tafan alikan dadi sepi opal anzu apes in tafat maka dadi sepi opal karuhatu opo karuha ora ngerasa akan dan paksa itu maksudnya ora ngerasa akan wa tabatalan tetap opo nakiduha lalawane al karuha wahuwa te nakiduha iku al irodatu ngerasa akan wa idza tabatana akan tetap lawa kada Allah ta'ala pal iroda tu iroda isa halama kamuhal ala ingatasi Allah pal karoha tu karoha ala tihya kang utai karoha iku diddul iroda ti lelawane iroda asifatu tasi antu utai sifat kang kaping sang al wajibatu kang wajib lawa kada Allah ta'ala iku al ilmu wawawte al ilmu iku sifatun lahu kang tetap kade Allah Ta'ala azaliyatun kang bangsa azal maujudatun kang maujudah qaimatun kang jumenang bidati Ta'ala kelantati Allah Ta'ala yang kasihu kebuka lahu marang Allah Ta'ala biha kelawan sifatun biha kelan sifatun opo kullu maklumin saban-saban perkara kang den kinauri ayama tegese barang minsani kang iku setengah saking tingkaima ayuk lama utain tadi kinauri opo ma wahuwa tema minsani ayu lama ma minsani ayu lama iku kullu wajibin saban-saban perkara kang wajib wa kullu jaizin lan saban perkara kang jaiz wa kullu mustahil lan saban-saban perkara kang mustahil ingkisafan kelan kebuka taman kang sempurna layah tamilu kang ora member opo ingkisaf ora member anak ido ing lelawane biwajin kelawan indija wajah layas tahmilu kang orangnya enggak opo ing kisaf anak itu ing lelawan biwajin kelan endi wajah jadi faharu jakat jaba bita mi kelantang opa donu nyana wasa kulan mangmang wal waham mulan waham di bawah sak kalau don di atas 50 sak 50% waham di bawah 50% fakulun makote saban-saban suci mintil kan salah satu sengkon kon telu iku musahilun musahil alai yang atas Allah Ta'ala lian ha karena satu huni tilka salah satu yaitu don saku waham iku laya sulu ora hasil biha kelan tilka salah satu opal ingki sahu kebuka atta mukang sempurna wahoroja lan kejaba bikawalihi kelawan dawe mu'arif atau sahibut ta'rif bikawalihi kelawan dawe mu'arif mu'arif itu sahibut ta'rif bikawalihi kelawan dawe mu'arif atau di dalam sarah sahibit ta'rif sahibit ta'rif layah tamilu anak itu kejaba opa taklidu taklid walaysa dadi maka ora anu sapa Allah Ta'ala iku mukali dan taklid liwairhi marang liyane Allah Ta'ala dan taklida kerasa taklid aling atasi Allah iku muhalun muhal liannahu karena satu ne taklid iku yakbalu nerima opo taklid anakido ing lalawan
Bitas kiki musaki lan mang mangakene. Mang mangakene wong kang mang mangaken. Mang mangakene wong kang mang mangaken. Jadi falayah sulu maka ora hasil bi iklan at-taklid opo al-kisah wa kabukata mukang sempurna. Walau kutub kadue al-ilmu. Al-ilmu ta'aluk unu ta'aluk tanjizun kang bangsa lestari kodimun kang kodim. Wahuwa te ta'alukun tanjizun kodimun iku ingkisaful wajibati kebukane wajibat al-musahi lan pirapur musahil maljaizati lan pirapur jaizat lau kade Allah Ta'ala. Jadi fal wajibat utawi wajibat kadatihi kadati Allah sifatnya lan pirapur sifatnya Allah Ta'ala. Fal wajibat utawi wajibah iku kadatihi kadati Allah wa sifatan pirapur sifatnya Allah Ta'ala. Wa makna ta'aluki utawi makna gumantunge ilmu ilmu bidati kelandate Allah wa sifatna pira-pira sifat Allah Ta'ala iku annahu satuhne Allah iku ya'lamu mudaneni sapa Allah Ta'ala annaha ing satuhne dati wa sifatihi iku wajibatul wujudi ulang kodiman ing dalam kodim iku wajibatul wujudi wajib wujude layatru ora anyar alaiha ing atas dati wa sifati opo al andamu ora anak. Wana datahu lan satune dati Allah Ta'ala kulesat ora ana opo datahu iku fi makanin ing dalam panggonan walayamuru lan ora liwat alaiha ing atas datahu opo zamanun zaman. Wa ilam lan mudanini sapa Allah Ta'ala ing anna kudratahu zatun kudrai Allah Ta'ala ku amatu ta'asurrufi sumrambah tumindake. Wa mana ta'aluk ilmihi utai makna ta'aluk ilmunya Allah Ta'ala bil mustahilati iku anna husatun Allah Ta'ala ku ya'lamu mudanini sapa Allah Ta'ala ing anna mustahilat zatun mustahil kasyarike kaya kang nyekutoni kabanyakan alif kitab saya asyarik tu kaf alif jangan ditambah alif kasariki kaya kang nyekutone iku laya ta'atta ora kongang opo wujuduhu wujude mustahil lianahu karena satu mustahil iku la wujida lamun maujud apa mustahil latarot taba maka yakene ka urut-urut hasil ka urut-urut alih ingatase kalau dalam sarah langsung liannahu karena satune syarik langsung kalau dalam syarah liannahu karena satune syarik langsung boleh kan menurut syarah iku la wujud lamun ditemu lamun maujud apa syarik latarot taba maka yaktene ka urut-urut ali ngatase wujuduhu wujude syarik apa fasadun kerusakan azimun kang agung laukana fihima alihatun illallahu la fasadata laukana lamun anha fihima iku tetap nam samawat lan wal ardu samawat lan ardu sapa alihatun piro-piro pangeran illallahu kang liyane Allah Ta'ala kang liyane Allah Ta'ala la fasadata maka yaktene rusak opo samawat lan ardu wa makna ta'aluk ilmihi utai makna ta'aluk ilmuna Allah bil jaizati ku annahu satuna Allah Ta'ala iku ya'lamu mudanini sapa Allah Ta'ala maing barang yujadu kang den temu apa ma minha saking jaizat wa malan barang la yujadu kang ora ditemu apa ma wa lam urwa sapa sira ing anna ilmahu ta'ala iku ya'lamu mudanini sapa Allah Ta'ala bi iklan ilmahu bihi kelan ilmahu al kulliyating piro-piro perkara kang bangsa kul wal juziyatelan piro-piro perkara kang bangsa juz dari fayalam maka mudan ini sopolo talama ing barang fil arudi kang tetep ing dalam bumi min zibalin saking piro-piro gunung wasyarilan piro-piro wit-witan wanabatin lan tetukulan fayalamu lan mudan ini sopolo talam kam fil ardi mudane kam fil ardi ing kam fil ardi kam utawi piro iku fil ardi tetap ing dalam bumi berapa sesuatu yang ada di bumi
Mudani sopo tal kam ing piro atau ing kam fil ardi kam utai piro iku fil ardi minam latin saking semut warom latin lan pasir wasajarotin lan wit-witan wawarokotin lan godong berapa jumlah Allah tahu wayalamu mudani sopo Allah ta'ala ing barang pisama ikang tetep ing dalam langit. Kadalika kaya mengkon-kon kam gitu. Kam ya kam tadi piro ay fis sama kadalika kaya mengkon kam ay kam fis sama ya. Waman utawi sapane wongku napa lamun nafe akan sopaman tidak mengakui ilmahu ing ilmunya Allah Ta'ala bil juz'iyati kelam piro juz'iya semut ada berapa tidak tahu ya fahuwa mangka utaiman iku kafirun. Wa ilmuhu utawi ilmune Allah Ta'ala ku ya'lamu mudanani sapa Allah Ta'ala bi kelawan ilmahu bihi kelan ilmahu al asya yang pira-pira sewiji-wiji qabla wujudia yang dalam sana wujudia al asya wa ba'da wujudia yang dalam sana wujudia al asya fal ghaibu maka utai al ghaib kal hadiri iku kaya perkara kang hadir fi hakin dan hakin Allah Ta'ala wala tafa ora samar lagi ngatasi Allah apa khafiyatun perkara kang samar apa khafiyatun perkara kang samar walai kolan ora diucapakan fi ilmi dan ilmu Allah Ta'ala apa kasbiun bangsa usaha tadinya orang ngerti terus jadi ngerti wala badiyun lan ora bangsa gerabagan spontanitas gerabagan bangsa spontan gerabagan wala nadorin ora bangsa angen-angen wala dorurin ora bangsa doruri lianna dhalika karena satu nemukon-kon kasbiyun, badihiyun, nadoriyun, doruriyun iku yasazimu mesyakan apa dalik ing sabqal jahli ndingine bodoh wallahu ta'ala iku munazzahun dibersihakan anhu saking jahlu wa dalilu utawi dalil ala subutil ilmi ngatasnya tetapi sifat ilmu lauka di Allah Ta'ala iku wujudul alami wujude alam wa tarkibu te tarkibu dalil iku antakula yang tak ngucap sapa siro di dalam yakun alikana ora ana sapa Allah iku aliman ngerti lakana maka yaktina ana sapa Allah iku jahilan bodoh walau kalaun ana sapa Allah Ta'ala iku jahilan bodoh lantafat maka yaktinya dadi sepi, sepi anhu saking Allah, wabudratu wal irodatu. Walawin tafaya lamun dadi sepi, tidak ada opo irodah kudroh, anhu saking Allah Ta'ala. Lam yujad maka ora ditemu opo se'un siwujijina alami saking alam. Lakin ada mujudi se'in tetapi na utawi ora wujud siwujijina alami saking alam iku batilun, batil. Lianahu karena satu ni adamu wujudi sayinal alam iku hilaful hisi sulayane kenyataan walnya nilanjeng leh kenyataan fabatul maka batal opoma barang ada kang neka akan opoma ilahi marang adamu wujudi sayin min alam wahua utama ada ilahi iku intifa uhuma sepine kudroh irodah kudro iroda anhu saking Allah Ta'ala wasabata lan tetap apa kudro iroda lahu kade Allah Ta'ala liana murida karena satu nedat kang ngerasa akan al-qadiro kang kuasa ikulah Buddha mesti wa ayyakuna saking yenta'ana wa ayyakuna wawu za'idatun wa ayyakuna saking yenta'ana sopo al-murid al-qadir iku aliman wa idza tabata lan inda menakna tetap lahu kada Allah Ta'ala fal ilmu isahala maka muhal alaihi ngatasi Allah fal jahlu bodoh alladhi huwa kang uta al jahlu iku diddul ilmi lalawane al ilmu asifatul asiratu ta sifat kang kaping 10 al wajibatu kang wajib lahu kada Allah Ta'ala iku al hayatu urip wa hiya utawi al hayatu iku sifatun lahu kang tetap kada Allah Ta'ala
Azaliyatun kang bangsa azal, maujudatun kang maujudah, tusohiu kang nyohehakan, mengesahkan opo sifatun liman marang dat komat kang jumeneng opo sifatun bihi kelaman. Nyohehakan mengesahkan al idroka ing nemu, ay tusohihu, tegese ngesahakan opo sifatun, lahu ay liman komat bihil, lahu ay liman, ayakuna ing yenta'ana, opo sopoman iku mudrikan nemu lil asyai marang piro-piro suwiji-wiji ay aliman ngerti bihaki kotea klan haki kotea asya wasamian lan midanget biha kelawan asya wabasiran lan ningali biha kelawan asya wahayatuhu tay gesange Allah Ta'ala iku lesat ora ana opo hayatuhu iku biruhin kelawan ruh bal hayatu baliku teh hayati Allah kuli dati kadwe dati karena dati Allah Ta'ala amin gairi wasitoti sein saking ora lantaran suwiji-wiji jaidin kang lia kang nambah itu kang lia aleha ingatase dati aleha ala dati karuhi kaya ruh contohnya wasitoti sein falida maka karena arai iki layan tarihil mautu karena ara iki laisat biruhin bal hayatu lidatihi ila akhirihi laisat biruhin bal hayatuhu lidatihi amin wairi wasitati sayin zaidin alaiha layan tarihi ora teka ora teka ing Allah Ta'ala opal mautu maut bihilah fi hayatil hawadidhi kelan mulaini uripe piro-piro perkara kang anyar fainha maka satunya hayatul hawadidhi ku bisa ing kelan suji-uji zaidin kang nambai ala dawati yang atase date hawadidh hawadidh wawute syai'in zaidin wawute syai'in zaidin iku arruhuruh falida karena are innaha bisa in zaidin ala dawatiha wa huwa arruh innaha bisa in zaidin ila akhiri yang tariha teka ha ing al hawadith teka ing al hawadith opo al mautu maut wa hayatu tai hayati Allah Ta'ala kulaisat ora ana opo hayatu iku muta'alikotan gumantungan bisa in kelawan suwiji-wiji wahya utawi hayatuhu iku sababun sabab akliun kang bangsa akal fi sifatil ma'ani dan piro-piro sifat ma'ani yalzamu tetap bimi wujudiha saking wujude hayat saking wujude hayat opo wujudu sifatil ma'ani wujude piro-piro sifat ma'ani ma'anda selagi nengliani opo sifatil ma'ani selagi nengliani opo sifat ma'ani ha'ing hayat ha'ing hayat wamin adami lan saking ora anane hayat tetep opo al adamu ora ana wadalilu te dalil ana subutil hayati ingatase tetepe hayat lau kade Allah Ta'ala iku wujudul alami wujude alam watarkibuhu tawi nyusun dalil iku antaku lain tangucap sopo siro idalam yakun nalikana ora ana sopo liku hayyan urib lakana maka yaktina ana sopo Allah Ta'ala iku mayitan walau kanon ana sapa wa ta'ala iku mayitan mati lantafa maka yaktene dadi sepi anhu saking Allah wa jami'u sifatil ma'ani sekabene piro-piro sifat ma'ani walawin tafa kitab ini kebanyakan alif walawin tafa lon dadi sepi anhu saking Allah ta'ala wa jami'u sifatil ma'ani sekabene piro-piro sifat ma'ani lam yujad maka ora ditemu posaeun suwiji-wiji minal alami lakin ada wujudi sayin tetapinya utawi ora wujudes wiji-wiji minal alami sang alam iku batilun batil lianau karena satu ni adamu wujudi sayin minal alam iku hilaful hisi sulayane kenyataan sulayane penemu kenyataan wal yani lanjeng leh kenyataan fabatola maka batal opoma barang ada kang naka akan opoma ilahi marang adamu wujudi sayin minal alam wahuwa utawi ma ada dzalika wahuwa tema ada dzalika iku intifa'u sifat yang ma'ani dadi sepine sifat ma'ani
Wawa tema ada ileh iku intifa'u sifat mani dadi sepine piro-piro sifat mani. Watabatat lan tetep lahu lan tetep apa sifatul ma'ani lahu kadue Allah Ta'ala. Wa idza sabatat nalikana tetep lahu kadue Allah Ta'ala apa sifatul ma'ani sifat ma'ani sabatat maka tetep lahu kadue Allah Ta'ala apa hayatu urib dan al-qadiru karena satu zat kang kuasa murid akan ngersakan ila akhiri sifat ma'ani itu maka marah akhirnya pero-pero sifat ma'ani iku la buddha mesti ayakuna saking yenta anak sopo al-qadiru murid ila akhiri sifat ma'ani iku hayyan gesang wa idha tabat tanah ketetap lahu kadwe Allah Ta'ala opal hayatu urid isahala maka muhal alihi ingatasi Allah opal mautu maut ala diwakang utawi maut maut iku didul hayati lalawane sifat hayat asifatu utawi sifat ahadiyata asrota kang kaping 11 alwajibatu kang wajib laukade Allah Ta'ala iku asam'u asam'u wahuwa utawi asam'u iku sifatun sifat laukade Allah Ta'ala azaliyatun kang bangsa azal maujudatun kang maujudah qaimatun kang jumeneng bidati kelan dati Allah Ta'ala mutalikotun gumantung bijami il maujudati kelan sekabene piro-piro perkara kang maujud min dawatin saking piro-piro dat waswatin al piro-piro suara fayas mau maka midanget sopa Allah Ta'ala datau ing dati Allah bisami kelan sama ay Allah fayas mau lan midanget sopa Allah Ta'ala sifatihi ing piro-piro sifat Allah Ta'ala bisami kelan sama ay Allah Ta'ala wa yasma'u lan midanget sapa Allah Ta'ala sam'ahu ing sama'i Allah Ta'ala bisam'ihi klan sama'i Allah Ta'ala wa ghairi dhalika lan liyane mengkon-mengkonan mingkuli maujudin wa ghairi dhalika lan liyane mengkon-mengkonan dhatahu ila akhiri wa ghairi dhalika lan liyane mengkon dhatahu sam'a sifatihi ila akhiri mingkuli maujudin saking sekabehane perkara kang maujud jadi fasamuhu maka uti samai Allah Ta'ala ku yang kasifu kembuka lahu marang Allah Ta'ala bihi kelawan samuhu bihi kelan samuhu kebuka jelas apa kulu maujudin saban-saban maujud fayasma maka midanget sapa Allah Ta'ala bisami kelan samai Allah Ta'ala al aswata ing piro-piro suara wadawati lan piro-piro dat ala tahkik ing atase tahkik nyata akan fa'ingkila maka lamun didawakan ta'aluku sam'i utai ta'aluku ya sama'i Allah Ta'ala bil aswati kelan piro-piro suara iku dohirun pertela mendengar suara jelas wa amma ta'aluku anapun tai ta'aluku ya sam'i ae sam'i ta'aluku ya sam'i bidawati fa'iru dohirin maka iku ora pertela fal jawabu maka utai jawabai ku anna usatune kelakuan iku yajibu wajib alaina yang atas sekito opo al imanu iman biana sama hukulan satune sama Allah Ta'ala iku muta'alikun ta'aluk kumantungan bikul lima wujudin kelan saban-saban perkara kang maujud min dawatin saking piro-piro datu aswatin lan piro-piro suara wa ingkunna senajan anu sopa kita kulana lamu orang ngerti sopa kita orang ngerti sapa kita dalika ing mengkon-konon ta'allukahu bidzawat dalam syarah qauluhu dalika ay ta'allukahu bidzawat wa in kunna sanajan ana sapa kita kulana lamu ora ngerti sapa kita dalika mengkon ta'allukahu bidzawat jadi fakai fiatu ta'aluk utai kai fiatu utai pertikale ta'aluk iku majulatun den bodoni lana carane bagaimana ta'aluk saya tidak tahu wasamuhu utai samai Allah Ta'ala iku lesa ora ana opo samuhu iku biudunin kelan kuping wala somahin lan ora bolongan kuping ulang wala simahin lan ora bolongan kuping wala simahin lan ora bolongan kuping kasam il hawadisi kaya samae
piro-piro perkara kang anyar bahwa balik utawi samuhu bahwa balik utawi samuhu kumanan makna kau imun kang jumenang bidati kelandate Allah layat rau ora anyar teka alaihi ingatase sam alaihi ulangi layat rau ora anyar teka alaihi ingatase Allah Ta'ala ulangi dalam sarah kalu layat rau alaihi ae dalikal makna baleni layat rau ora anyar teka alaihi ingatase maknan ko imin bidatihi saya ikuti sarah layat ro ora anyar teka aling atase maknan ko im bidati ta'ala opo illatun elat tamna'uhu kang nyegah opo illatun tamna'uhu kang nyegah opo illatun uhu ing makna minas sam'i saking asami kasomami kaya budeg kaya budeg liana dalika karena setuhune iku min sifatil hawadisi wa li anna dalika karena satune mengkon turu in latin anyar tekane elat turu in latin contone kasomam budeg li anna dalika karena mengkon turu in latin anyar tekane elat tamna minasami turu in latin iku min sifatil hawadisi setengah saking piro-piro saking piro-piro sifatnya piro-piro perkara kang anyar wadalil utai dalil ala subuti sami ingatasi tetapai sama lau kada Allah Ta'ala iku alkitabu wa sunnatu kala dawuh sopo Allah Ta'ala wa wa sami'ul basir wa wote Allah Ta'ala iku wa sami'u datkang midangat al basiru tur datkang ningali wa qala dawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innakum satuna siraka bi kula taduna ora ndonga sapa siraka bi asma ing zat kang budeg zat kang budeg zat kang budeg wala ghaiban lan ora zat kang ghaib innakum satuna siraka bi kula taduna ndonga sapa siraka bi samian ing zat kang midanget qariban tur kang parek mujiban tur kang nyembadani waidan idza lam yakun nalikane ora ana sapa Allah iku sami'an midanget lakana maka yaktina ana sapa Allah iku asamma budeg asamma budeg wasamam utai budeg iku naksun kurang wa naksu utai kurang alai ngatasi Allah iku muhalun muhal fatabata maka tetap lau kada Allah pasamu midanget wa idza tabata maka tetap lau kada Allah pasamu midanget isahala maka muhal alai ngatasi Allah pasamam budeg ala dua kang utai somam iku diddu sami lalawane asami asifatu saniyata surat utai sam sifat kang kaping rolas al wajibatu kang wajib lawakan di Allah Ta'ala iku al basoru ningali wahu te al basoru iku sifatun lahukan di Allah Ta'ala azaliatun kang bangsa azal maujudatun kang maujuda qaimatun kang jumeneng bidati iklan dati Allah Ta'ala yang kasihu kebuka lau marang Allah Ta'ala biha kelawan sifatun kelan sifatun opo kulu maujudin saban-saban perkara kang maujud jadi fahiyya muta'an likotun bikulli maujudin jadi fahiyya maka utawi basor iku muta'alikotun gumantungan utai sifat basor iku muta'alikotun gumantungan bikuli mawujudin kan saban saban mawujud min dawatin saking piro-piro dat wa aswatin dan piro-piro suara anat tahkiki ingatase nyata akan wa yajibulan wajib alena ingatase kita opal imanu iman opal imanu iman bidalika kelawan mengkon-mengkonan hiya muta'alliqatun bikulli mawjudin hiya muta'alliqatun bikulli mawjudin hiya muta'alliqatun bikulli mawjudin wa in kunna sanajan ana sapa kita kunna jahlu bodoh sapa kita
kaifiyata ta'alluqi ing kaifiya ing partikel ing carane gumantungan. Dadi fayumsiru maka ningali sapa Allah Ta'ala ningali basarahu ing basore Allah ningali bibasore kelan basore Allah lianau karena satu ne basarahu yang tengah fayumsiru basarahu. Nah ini tunjuknya pada basarahu itu fayumsiru basarahu bibasore. Nah rujuknya lianau pada basarahu yumsiru basarahu. Iku min jumlatil maujudat saking jumlahe pira-pira perkara kang maujudat. Wa ghairu dzalika lan liyane mengkon basarahu yang sama dengan rujukan li'annahu basarahu. Wa basarahu te basare Allah Ta'ala iku lesa ora ana apa basarahu. Nah lain lagi ini kan. Utai sifat basare Allah Ta'ala iku lesa ora ana apa basaruku bihada kotin kelawan telengnya mata. Kelawan telengnya mata. Wala ajwanan ora telapukan kelopak mata. Ora telapukan, ora kelopak mata. Wala yatra'u ora anyar alihi ingatase basarahu. Opoma barang ya duru kang melarati opoma hu ing basarahu sehingga ora kelihatan gitu. Ya duru kang melarati opoma hu ing basarahu kal ama kaya buta. Liana dzalika karena satuhune mengkonon-konon al-ama langsung al-ama iku min sifatil hawadisi saking sifatnya piro-piro perkara kang anyar. Wa basaruhu te basare Allah Ta'ala iku layas koluhu ora nungkulaken opo basaruhu opo basaruhu hu ing Allah Ta'ala orang nungkulakan ansami ando saking sama Allah wala samhu lan ora utawi sama Allah iku an basari ayas waluhu an sam an basari saking basari Allah bal yubsiru balik ningali sapa Allah ing asaya wa yasma'uhu lan midanget sapa Allah talahu ing sai fi anin indal mangsa wahidin kang siji bihila bil hawadith fa inna basarahum maka sunna basare hawadith iku yasulhum nungkulaken apa basarahum hum ing al hawadith ansam ihim saking pirungune hawadith wasam ahum lan satune pirungune hawadith iku yasulhum nungkulaken apa sama ahum hum ing hawadith an basarihim saking basare al hawadith. Walam lan warwa sapa sira annahu ing satune kelakuan iku kodakodama teman-teman wis ingin apa annakul lan satune saban-saban siji minas sam'i saking as-sam'i wal basur lan ngali iku muta'alliqun ta'alluq biku lima wujudin kelan saban-saban perkara kang maujud walakinil inkisaf utapena utai kebuka bisam'i kelan midangat iku wairul inkisaf iliane kebuka bil basuri kelan peningal kama anal ingkisawa kebuka bil ilmi iku wiru ingkisawa liana kebuka bihima kelawan asam'i wal basor wala ya'lamu lan ora ngerti haki kota dalika ing haki kota mukon al ingkisaf bainat salatati dalam sarah ay al ingkisafi bainat salatati ay al inkisafi baina thalathati dalika hakikata dalika ing hakika mukon al inkisaf baina thalatha illa Allahu angin sapa Allah Ta'ala walam lan urun sapa sira ing anna ta'alluq sami satune ta'alluq asami wal basari binisbati kelan dibangsa akan lil hawadisi marang pira-pira perkara kang anyar qabla wujud ya indam sadune wujud de hawadis iku ta'alluqun ta'alluq suluhin kang bangsa perpatut qadimun kang dingin wa banda wujud ya landam sewise wujud de hawadis iku ta'alluqun tanjizun kang bangsa lesari hadisun kang anyar wa ma binisbati anapun klan dibangsa kan lidati marang zat Allah ta'ala sifati lan sifira pira sifati Allah Ta'ala
Fataan lukun maka iku taan luk tan jizim kang bangsa lesari kodimun kang kodim. Bimana anna dia tahu kelan arti satu nedati Allah Ta'ala azalan ing dalam azal iku mungkasifatun kebuka lahu kade Allah Ta'ala bisa mengiklan sami Allah wa basuri lan basuri Allah Ta'ala. Wa dalilu utai dalilana subutil basuri ingatasa tetapai basur lahu kade Allah Ta'ala iku alkitabu. Kuala dahu sapa Allah Ta'ala. Wallahu basirun bima ta'malun. Wallahu ta'ala ta'alaku basirun ningali bima klan barang ta'maluna kang amal sapa sira kabeh. Innallaha sami'un basir. Innallaha sabinallah ta'alaku sami'un midangat basirun tur ningali. Wa aydan idalam yakun ing dalam nalikane ora anu sapa Allahku basirun ningali lakana maka yaktene anu sapa Allahku a'ma uta wal a'ma utai uta iku naksun kurang wa naksu utai kurang alai ngatasi Allah Ta'ala iku muhalun muhal fatabata maka tetap lahu kade Allah Ta'ala opal basaru ningali wa idha tabata naka tetap lahu kade Allah opal basaru ningali isahala maka muhal alai ngatasi Allah Ta'ala opo al-ama uta aladhi huwa kang utai al-ama kang utai al-ama iku didul basari lalawane al-basar as-sifatul talikata asrata ila akhirihi wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.